Beda hari syawal terusnya sama semalu. Alimam dan Muhammad. Al-Fatiha. Hadatsana Sufyan Abdullah ibn Muhammad dan qala hadatsana Hisham bin qala akhbaruna Sufyan Ma'marun wa hadatsani Sufyan Mahmud dan qala hadatsana Abdur Razzaq qala akhbaruna Sufyan Ma'marun an Zuhri an Salim an Abi saking bapane Salim radhiyallahu anhu qala dawu Sufyan bi kana ono Sufyan rajul wong lanang fi hayatin Nabi ing dalam sugeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku iza ru'a ing dalam nalikane ningali sapa rajul ru'yan ing impen basa mongko nyeritakake sapa rajul ha ing ru'ya ala rasulillah ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fatamana itu mongko arep-arep sapa ingsun an aro ing yen to ningali sapa ingsun ru'ya ing impen fa'akuzon nulianto nyeritake sapa ingsun ha ing ru'ya ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku ulaman bocah saben kang anom. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku anamu turu sapa ingsun fil masjid ing dalam masjid. Ala ahdi Rasulillah ing atase mongsone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para itu mongko ningali sapa ingsun kilmana ing dalem turu kana malaikat ini kaya-kaya teman seduhune malaikat loro iku akhoza nyekel sapa malaikat ini ni ing ingsun fazahaban nuli budalan sapa malaikat ini bi kelawan gowo ingsun ilan nari maring neraka faizan mongko ing dalem arikalan di zahaba fazahaba bi ilan nar hiya utawi nar iku matwiyatun kang den lepo kato yil bi'ri kaya lepo nane sumur kaya lepo nane sumur wa izanan ing dalem arikalane fazahaba laha iku kedwin nar kornane utawi sumur loro wa izanan ing dalem arikalane zahaba fiha iku ing dalem nar unasun utai piro-piro menungso kot arof tumkang teman-teman kot arof tumkang teman-teman kenal sopo ing sun hum ing unas wajal tumongko tumandang sopo ing sun iku aku lungucap sopo ing sun na'udzubillah ing a'udzubillahi minan nar kola dawu sopo ibnu Umar falakia moko tetemuna ing kita sopo malakun malaikat akhuru kang weneh pakola mongko ngucap sapa malakun akhir lima ring ingsun lam tur ora wedi sapa sira pakosastu mongko nyeritake sapa ingsun ha ing ru'ya ala hafsa ing atase dewi hafsa pakosat mongko nyeritake ha ing ru'ya sapa hafsa tu dewi hafsa ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko dawu sapa Kanjeng Nabi nikmah iku sak bagus-baguse sapa rajul wong lanang Abdullah utawa Abdullah laukana lamun to ana sapa Abdullah iku yusolli salat sapa Abdullah minang laili saking wengi bakana mongko ana sapa Abdullah badu ing dalam sakwise pakola nikmah rajul Abdullah ilah iku layanamu ora sare sapa Abdullah minang laili saking wengi illa kalilan angin ing dalam mongso kang gedhe. Wa butuli sujudi utawi iki kupa mertelake suwene sujud fi qiyamil laili ing dalam qiyamul lail. Hadatsana sapa Abu Yamani qala akhbarana Syu'aib bin Al-Zuhri qala
akhbarani sapa Urwatu anna Aisyah radhiyallahu anha iku akhbar awe warta sapa di Aisyahu ing Urwah anna Rasulullah ing teman setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sapa Kanjeng Nabi iku ya sholli salat sapa Kanjeng Nabi ida asrota kelawan 11 apane rakaat rakaate kanat ono apa ida asrota kaliyan kanat ono apa tilkang mengkono-mengkono ida asrota rakaatan iku salatahu salate Kanjeng Nabi yasjudu hale sujud sapa Kanjeng Nabi asajdata ing sijine sujud min zalika saking mengkono-mengkono ida asrota kodroma yakra'u kelawan kira-kira oleh maca sapa ahadukum salah sijine sira kabeh khomsina ing 50 apane ayatan ayate qabla ayarfa'a ing dalam sadurunge yen to ngangkat sapa Kanjeng Nabi ra'sahu ing sirai Kanjeng Nabi wayar ka ulan salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini kelawan rong rakaat qibla salatil fajri ing dalam sadurunge salat subuh lumaya tojiu nuli saring ngiring sapa Kanjeng Nabi ala sikihi ing atase sisih awake Kanjeng Nabi al aimani kang tengen hatta yatia sehingga teko hu ing Kanjeng Nabi sapa al munadi wong kang undang-undang li salati krono salat babutar kil kiami utawi kiku pemertelake tinggal kiamul len lil maridi kedhe wong kang loro haddatsana sapa Abu Nu'aymin qala haddatsana Sufyanu anil aswati qala sami itu midanget sapa ing sanjundaban ya kulo halidawu sapa jundab istaka gerah gerah sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam malam yakum mongko ora jumeneng sapa Kanjeng Nabi lailatan ing dalam suwiji wengi au lailataini utawa rong wengi utawa rong wengi haddatsana sapa Muhammad bin Katsirin qala akhbarana Sufyanu anil Aswad bin Qaisin an Jundab bin Abdullah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jundab eta basa kakeker sapa Jibrilu malaikat Jibril ala Nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pakolat mongko ngucap sapa imro'atun wong wadon min Quraisyin saking Quraisy apto kendu kendu alaihi ing atase Kanjeng Nabi sapa syaitanuhu setane Kanjeng Nabi Bana zalat mongko temurun apa wadduha wal layli iza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala wadduha tumbi waktu duha wal layli tumbi waktu wengi iza saja ing dalam nalikane nutupi apa lail ma wadda'a orang ninggal ka ing siro soporo buka pengeran siro wa ma qala lan orang bendoni sapa rubuka babu tahridin nabi utawi iki kuwe pertelaake gegereine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala salatil laili ing atase salat wengi wan nawafil lan pira-pira sunnah min wiri ijabin saking tanpa majibake wa tarokolan teko sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Fatimata ing Dewi Fatimah wa Aliyan alaihi wasallam lailatan ing dalem suwiji wengi salati karena salat haddatsana sapa Ibnu Muqatil an ahbarona Abdullah ambarona Ma'marun ali Zuhri an Hindin Bintil Harithi an Ummi Salamah radhiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku istaiqodo tangi sopo Kanjeng Nabi lailatan ing dalam suci wengi fakola mogodau sopo Kanjeng Nabi subhanallah maza utawi opo iku ungzila dan turunake opo maza alailata ing dalam iki wengi minal fitnati saking fitnah maza utawi opo iku ungzila dan turunake opo maza minal khoza ini saking piro-piro gedong
man utawi sapa iku yuk itu nangeake sapa man sawahibal hujurati ing pira-pira wadon kang ana centongan pira-pira wadon kang ana centongan ya rubaka siyatin pirang-pirang wadon kang gawe sandangan pirang-pirang wadon kang gawe sandangan di dunya ing dalam dunya iku ariyatun kang wudho fil akhirat ing dalam akhirat ada salah sopa kuliah manikola akhbaruna syu'aibun adi zuhri kola akhbaruni sopa Ali ibn Husainin anna Husain ibn Aliyin iku akhbaru awai warta sopa Husain hu ing Ali anak Ali ibn Abi Talibin iku akhbaro awih warta sopo Sayyidina Ali hu ing Husain anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku toroko teko sopo Kanjeng Nabi hu ing Sayyidina Ali wa Fatimata bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam Lailatan ing dalam suci wengi akola mongko dawu sopo Kanjeng Nabi ala tusolian di onoto ora sholat sopo siroluru fakultu mongko ngucap sopo yang sunya Rasulullah angfusuna utawi piro-piro awak kita iku biadillah ono kekuasaan Gusti Allah faidha sya'a mongko yang dalam nalikani kerso sopo Gusti Allah ayyab asa ing yento nange aki sopo Gusti Allah na ing kita bahasa mongko nangi aki sopo Gusti Allah naik kita wan sorofa mongko bubaran sopo Kanjeng Nabi hinakul naik dalam mangsa ning ucap sopo kita zalika ing mengkono-mengkono ya Rasulullah angfusuna biadillah ilah walam yarji lan orang jawab sopo Kanjeng Nabi ilaya marik ing sun syai'an ing suwiji-wiji sumasami tunuli Tuma sambik tunuli bidangat sopa yang sundu ing Kanjeng Nabi bahwa halew tayi Kanjeng Nabi kumualin wong kang mengu yadribu halew mukul sopa Kanjeng Nabi fahidahu ing pupune Kanjeng Nabi bahwa halew tayi Kanjeng Nabi kuyakulu dawu sopa Kanjeng Nabi wakanalan ono sopal insanu menungso iku aksaru syai'in luwe ake swici-wici apane jadalan oleh madoni oleh madani hadatsana sopo Abdullah ibn Yusuf akola akhbaruna Malikun an ibni Syihabin an Urwatan Aisyah radhiyallahu anha kola dawu sopo dewi Aisyah in teman setuhuni kelakuan iku kana ono sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku layada uyakti tinggal sopo Kanjeng Nabi al amala ing amal bahwa halai utai Kanjeng Nabi kuyohibu demen sopo Kanjeng Nabi ayak mala ing yento ngamal sopo Kanjeng Nabi bihi kelawan al amal khosyata ayak mala krono wedi yento ngamal bihi kelawan al amal sopo anna sumerungso Fayufrodo nulianto den fardu alki opo al amal alaihim ingata sinas wama sabahalan ora sholat sunnah sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subahata duha ing sholat sunnah duha kotu beberpisan wa inilan teman seduhne ing sun ikula usabihu yakti ngelakoni sopa ing sun ha ing subahata duha Hadatsana sopa Abdullah ibn Yusuf Akola akhbaruna Malikun An ibn Syihabin An Urwata ibn Zubairi An Aisyata Umil Mu'minina Radiyallahu anha Anna Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Iku sholat sholat sopa Kanjeng Nabi Zata laylatin ing dalam sijine wengi Bil masjid ing dalam masjid Wasallam mongko sholat Bi sholatihi kelawan anut sholati Kanjeng Nabi Sopo nasun menungso Tuma sholat nuli sholat sopo Kanjeng Nabi minal qabilati saking dino kang ngarep dino kang ngarep fakathura mongko akeh sopo annasu menungso Tuma istama'u nuli kumpul sopo nas minal laylati saking wengi asalisati kang kaping telu akhir robiati utawa kang kaping papat
falam yahruj mongko orang miyos ilaihi maring nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falam asbah mongko ing dalem semangsane mancing isu sapa Kanjeng Nabi kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Kotro itu teman-teman ningali sapa ingsun allazi ing perkara sonatum kang agawi sapa sira kabeh. Walam yamna lan ora nyegah ni ing ingsun minal khuruji saking metu. Ilaikum maring sira kabeh apa ilaani angin teman sedune ingsun iku khosi itu. Wedi sapa ingsun antufrodo ing yento. Den berdoake apa salat alaikum ing atase sira kabeh. Wazalika utawi mengkono-mengkono Wazalika utawi mengkono-mengkono anna Rasulullah sholat zata laylatin fil masjid ilah iku fi Ramadona ing dalem ulan Ramadhan. Babu kiamin nabi utawi ikiku pamertela ake jumbenenge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta tarima sehingga abu opo kodamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi delamaan lorone Kanjeng Nabi waqalat lan dawu sapa Aisyah radhiyallahu anha hatta tatafattor sehingga sigar-sigar opo kodamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi wal futuru utai futur iku asyukuku piro-piro sigar-sigar infata insyakot tegese sigar ada sana sopa Abu Nu'aymin kola ada sana mis'arun ansiyatin kola sami itu midangan sopa ingsun al-Mughirah radhiyallahu anhu ya kulo dawuh sapa Al-Mughirah in temen setuhune kelakuan iku kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layakumu yakti jumeneng sapa Kanjeng Nabi liyusallia krono are salat sapa Kanjeng Nabi hatta tarima sehingga abu apa kodamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi ausakohu utawa kental lorone Kanjeng Nabi fayakulu mongko den ucapake lahu maring Kanjeng Nabi fayakulu mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi afala aku nu mongko ana ta ora ana sapa ingsun iku abdan kawula syakuron kang akeh syukure babu man utawi kiku pamertelake wong nama kang turu sapa man inda sahari ing dalam nalikane wektu sahur hadatsana sapa Ali ibnu Abdillah qala hadatsana Sufyan qala hatta sarang sopa Amr ibn Dinarin anna Amr ibn Ausin iku akhbar awe warta sopa Amrun Hu'ing Amrun bin Dinar akhbaru awe warta sopa Amrun bin Aus Hu'ing Amrun bin Dinar anna Abdullah ing teman setuhuni Abdullah ibn Amr ibn al-Asyir radiyallahu anhumah iku akhbaru ahwarta sopa Abdullahu ing Amrun ibna Ausin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sopa Kanjeng Nabi lahu maring Abdullah bin Amrin ahabul a'mah ahabu sholating utai luweh demenine sholat ilallahi maring Gusti Allah iku sholatu Dawud sholatin Nabi Dawud alaihi salam wahabus yami utawi luweh demenakene poso ilallahi maring Gusti Allah iku siyamu Dawudah posone Nabi Dawud wa kenalan ono sopo Nabi Dawud iku yana musare sopo Nabi Dawud niswa layli ing dalam separuh newi wa yakumulan jumeneng sopo Nabi Dawud sulusahu ing dalam sepertelune lail wa yana mulan sare sopo Nabi Dawud sudusahu ing dalam seperenemi lail waya sumulan poso sopo Nabi Dawud yauman ing dalam sedino wayuftirulan ora poso sopo Nabi Dawud yauman ing dalam sedino hadasani sopo abdan ukala dawu sopo abdan ahbaruni sopo abi an syubataan as'asa sami tumitangat sopo yang sun abi ing popo yang sun kola dawu sopo abi sami itu midangat sopa yang sun masrukon yang masrukola dawu sopa masruk
Sa'al tu takon sapa yang sona Aisyata radhiyallahu anha. Ayul amali utawi endi-endine amal iku kana ono apa ayu iku ahabba luwih demenake ila nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dewe sapa Dewi Aisyah ada imu yaiku amal kang langgeng. Kultu ngucap sapa ingsun mata ing dalam kapan kana ono sapa Kanjeng Nabi ku yakumu jumeneng ibadah sapa Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Dewi Aisyah yakumu jumeneng ibadah sapa Kanjeng Nabi iza samia ing dalam nalikane ngrungu sapa Kanjeng Nabi asoriho ing jagu kang kluruk. Hadatsana sapa Muhammad bin Salam bin qala akhbaruna Abdul Ahwazi an Anil Asazi qala dawu sapa Asaz idza sami'a ing dalam nalikane midanget sapa Kanjeng Nabi asoriho ing jagu kang kluruk koma mongko jumereng sapa Kanjeng Nabi fa sallallahu nuli salat sapa Kanjeng Nabi. Hadatsana sapa Musa ibnu Ismail qala hadatsana Ibrahim ibnu Sa'din qala zakaro nutur sapa Abi bapa ingsun an Abi Salamata an Aisyah radhiyallahu anha qala dewe sapa Dewi Aisyah ma alfa ora nemu hu ing Kanjeng Nabi apa sahar wektu sahur indi ing dalam santing ingsun ilana iman angin hale wong kang sari tak ningersake sapa Dewi Aisyah annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu man utawi kiku pamertelake wong tasaharo kang mangan sahur sapa man falam yanam mongko ora turu sapa man hatta sholat sehingga sholat sapa man asubha ing subuh. Hadatsana sapa Yaqub ibnu Ibrahim qala hadatsana Rauhun qala hadatsana sapa Saidun an Qatadah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna nabiyallah sallallahu alaihi wasallam wa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu iku tasaharo mangan sahur sapa Kanjeng Nabi lan Zaid. Falamma faragha mongko ing dalem semangsane rampung sapa Kanjeng Nabi lan Zaid min sahurihi saking sahure Kanjeng Nabi lan Zaid koma mongko jumeneng sapa Nabiullah sallallahu alaihi wasallam ila salati maring salat fasalla mongko salat sapa Kanjeng Nabi. Kulna ngucap sapa ingsun li anasin maring Anas kam iku piro kana ono pemongso baina farogihima ing dalam antarane rampungi kancing Nabi lan Zaid bin sahurihima saking sahure Kanjeng Nabi lan Zaid wadukhulihima lan manjinge Kanjeng Nabi lan Zaid bisolat yang dalam sholat. Kala dawu sapa Anas kakadrima yakra'u kaya kira-kira oleh maca sapa rajul wong lanang khamsina ing 50 apane ayatan ayate. Babutulil qiyam yutawi iki kupa mertelake suwene jumeneng fi sholati laili ing dalam sholat wengi. Hadatsana sapa Sulaiman bin Harbin kala hadatsana Syu'batu anil Amasi an Abi Wa'ilin an Abdillah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abdillah sholaitu salat sapa ingsun ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam lailatan ing dalam suci wengi falam yazal mongko ora leren-leren sapa Kanjeng Nabi kuko iman wong kang jumeneng hatta hamamtu sehingga nejo sapa ingsun bi amri sawin kelawan perkara kang ala. Kulna ucap sapa kita wa malan ing opo hamam tanejo sapa sira. Kala dawu sapa Abdillah hamam tu nejo sapa ingsun an ada ing yen to lungguh sapa ingsun wa azaro lan ninggal sapa ingsun an nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadatsana sapa Hamzah bin Umar qala hadatsana Khalid bin Abdillah
an Husainin an Abi Wa'ilin an Hudzaifah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sapa Kanjeng Nabi iku iza komaing dalem nalikane jumeneng sapa Kanjeng Nabi ri tahajjud karena tahajud minalaili saking wengi ya susu mongko ngosoi sapa Kanjeng Nabi fahu ing tutuke Kanjeng Nabi disiwaki kelawan siwak babun rupane kaipaiku kaya apa kana ono apa salatun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kamlan kelawan piro kana ono sapaan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusalli salat sapa Kanjeng Nabi minal laili saking wengi. Haddatsana sapa Abul Yamani qala akhbaruna Syu'aibun an Az-Zuhri qala akhbaruni sapa Salim ibn Abdullah anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma iku kalang dawuh sapa Abdullah inna